di TikTok dan sebagainya. Wis zaman kelakone ya, Mak. Karepku ki Narya ki wayangan aja aku. Iya, tak kon nanggap Adi Wonogiri lho. 500 wis rampung le. Rumangsa ku Dik le wis ben diurusi Dik Cahya bojone Mas Bayu terus. Nah, aku ora komentar wong aku ki diwalik karo bojoku dhewe kalah kok aku ki ya. Sirene kon bantah ngono kuwi wis ora iso aku. Oh, ngono. Terus ke, Mbak? Nenong. Jaya jayane lakune Nenong. Digeser. Wis pokoke nenge kuwi mbok kurang boras pokoke. Aku yo mung nemu kok kuwi. Nenong. Ya. Sarane percaya eneng sinden ning kiwa ku kaya reca ngladak iki. Ki Mbak Manohara. Oh, Mbak Manohara nggih. Teng mriku riyen. Ampun ngomong apa-apa sik, tenang. Ku tak wene wektu sak jonjingmu. Monggo teruske. Nenong. Allah Maha Kuwasa rukuna sedulur nduk kasih wong ngono nek umure iki mau setuwa kono 5 sasi nek karo aku wong ngono kowe golek ana kata-kata dhewe nek kurang kowe nenong iki ya pas 1000 dina wis wira swara nggih leres nggih. Wah iya. Weh putut ki wira swara iki. Weh ya syukur. Nenong ya. Tingkalane budaya kang den uri-uri nenong oh wabagya mulya jane bego apa menungsa ngono kuntak-kuntak noning tak-tak ngono lule tak-kuntak nino tak-kuntak nino tak-tuntak ngono lak dadine rak ngono kuwi we kandhani kendangi iso anu dhewe kok iso berdiafragma dhewe ngono lho we ngono ya mangga ya
jan kaya jomplangan sepur. Duneng ndundung ngedunging ya ngono kuwi kreasine Mas Dedek ya ngono kuwi lha. Wah iya hebat ya Mak. Wah tenan kok nek di kuwi kendangi sapa-sapa cocok kok nduk tenan. Lah iya. Oh ngono. Aja ta kowe pokoke sapa wae wis tau dikendangan di kulanang kuwi. Oh ngono. Coba nduk iki ya ning Gambyonge. Oh ngono. Iki nek ora kleru iki pemimpine Manuhara. Oh ngono. Sing ngendang Gambyong kakangku sing saka Karangjati. Weh ngono. Weh tenan gak iya. Janine disawang ki mau Mbah Salam Suwargine karo Mas Joko ki kayane tuwa Mas Joko lho kayane malah. Ini kok sing sida sik Mbah Salam sing. Widik aneh-aneh ki ya. Ya. Ya ngapa? Ya Manuhara kanca-kancamu dijak rene apa piye? Oh ya monggo ya. Gambyong apa ki? Gambyong apa? Parianom. Oh iya, wes. PKJT apa? Oh, Slendro apa pelak? Oh, manut sembung gilang yang bener. Slendro. Ya monggo. Ya diaturke, monggo.
matur sembah nuwun sangat luar biasa. Tepuk tangan kagem para kadang-kadang gambyong. Para ibu-ibu waria iki. Oh ngono. Nganggo ibu-ibu barang. Matur nuwun sangat. Lah iki Nduk, sawise kadang-kadang saka penggambyong ki mau wis diaturke marang Gagak aku nyuwun gungane karo panjenengane abahe ki Nduk. Oh ngono. Iki mumpung urung jam 12 mergo mengko ning acara jam 12 tepat ki mau ning acara sakral sing ditindakake dening para putra wayah kabeh. Wong ngono. Mula kula nyuwun supados abahe Kirun paring berkah pangestu marang awake dhewe lan para putra wayah saking Mbah Bejo pinarak dhateng pepanggungan. Oh iya, monggo-monggo Abah Kirun pinarak iki kula antosi Abah Kirun dipun nanti-nanti Abah Kirun pinarak sing dinteni piyai sakmene iki mau beliau nyabah Kirun. Wah ngono. Iki ya sepuh saka kadang-kadang pelawak tur ya sepuh pepadi juga. Weh ngono. Sugeng dalu, Bae. Sugeng dalu. Iki batang apa niki? Batang apa? Ben ketok wedok awak sinden. Jan. Khusus wanita bertombak ini ngono. Iya. Wanita bertombak lah. Awor Banaspati ngono. Ha iya. Lah nggih. Bocah iki dandan wedok brewok ngono lho. Nek dandan iki dicukur sik. Nggih. Dandan wedok kene godheke arek nyaingi yogi kowe. Kuping budhek mata picek iki yogi. Ning mripate urung nek kupinge wis budhek tenan. Lah ketutupan Haryo godhek kuwi. Mbak Cange alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngaturaken Sugeng Riyadi lepat nyuwun pangapunten nggih. Wal faizin. Nggih. Mohon maaf lahir lan batin. Nggih. Luar biasa. Barokah tenan. Nyewu Kang Bejo iso sponsore apa kuwi apotik bareng kuwi. Apa kuwi nek sponsor. Apa menika nedahaken menawi Pak Bejo rumiyin sugengipun menika kathah labet-labetipun dumateng para kadang-kadang nggih, Bah nggih. Kula niku kathah kesan kalih Kang Bejo kanca mulai cilik. Nggih. Mulai Mbah Bono, Mbah Manto. Mas Bejo ni piantune kendel ra tau ngendika. Nggih. Apa neh? Kono lho, ndang lungguh kono lho. Ya cok gulumu. Iki alhamdulillah nek rendeng nek go penangkal petir. Bledek wis ora nyaut iki wis. Lah nggih, nggih. Saestu, Bah. Manuara iki ditomong ya kancane iki. Nek wis dandan ngono kuwi ya sing apik ngono. Wong nguyuh iso jejer nguadeg bareng. Iki batang nek rendang alih. Kana. Baturmu ning kono aja senden marti rumah ini kan Salindri aja mau wori. Bah iya niken Salindri. Tuwekane niken besok ya ngene. Nggih. Manuara ya kurang ajar. Ngono ya diupload dikirimne aku. Pripun, Pak? Bar dandan digoleki renek. Iki lho. Bu Warti iso udut nang pojokan. Balbul. Nek mriki nggih Bu Warti nek teng kitan nggih Yutarni iku sami. Sami pancene sinden biyen ki nek ora ngrokok ora apik. Lah nggih. Nggih, lho kula niku awar artis-artis kondang Etiko Sindang terus Mbak Dewi Yul niku nek arep munggah panggung Samsu niku bulbul. Lah kula tekoni jebur ketahanan swara. Oh ngoten. Kula nek dadi dalang kok gak ngrokok niku wis parah banget. Wong tenek napa nggih wonten to Mbah mriki, Mbah? Oh kathah. Ning niku ya mergo ngirit. Yoga sing ora ngrokok nggih enten ning dikumpukne. Ngoten. Didol ten kancane Harimin niku wah ubete. Niku nyat menungso ora nggih estu wong kula piyambak men nglinting kok Mbah niki. Kula nggih nglinting kok kula ngian kok. Selawase urip kula entuk Mbah. Kula kali Mbah Tarom ten ngandhap mriku. Nggih. Kula ini ngebel
bos mbako Indonesia. Pamekasan Abaher niku. Nggih. Terus mriku enten mbako nu sing sak kilo 7 juta. Lah kok kula dikirimi wau lewat napa niku online ngoten. JNT. Ya niku 2 kilo. Mbah iya. Gak 14 juta. Nggih, leres. Arep nempel apa dah, Budhe? Ya gelak enek kok nempel mbako. Lah nggih, nggih Bang nggih. Alhamdulillah. Nggih. Kang Bejo menawa piantune kendel. Nggih. Ora kakean ning gamjong niki wau, kowe mung gamjong apa? Nek ra iso ki aja bodho sanggup ta. Lah weprok serah mengisin-isini wong Madiun. Gamjong tuwal-tuwil. Kowe mung gamjong apa gegek? Greget tenan aku dianggit ra tak pantu karo Mbah Tarom serampat ora genah. Iki Kang Bejo. Nggih. Tahun 86 kula niku misi nek mboten lepat bupatine tasih Pak Bambang Kusbandono nggih. Kula dinuta kontingen ngisi Taman Mini Indonesia Indah Anjungan Jawa Timur. Lah kula kali Kang Bejo nggarap tayub Mediunan. Wonten mriku termasuk gambyonge niki. Sik urip Paerah, Ceples, Jumiatun, nggih. Wangsen niku cek menik-menik cek perawan-perawan nika. Nggih. Niku gambyong ten Taman Mini mriku pun garap niki diarani apa Surapermati apa nggih? Nggih. Susilo Permati. Oh, ngaten. Terus nek pun Ciblon terus sambung Gilang terus mlebet Lumbung Desa, terus Lesung Jumenglung, dereng enten Serampat. Terakhir orek-orek niku. Niku dados ciri khas gambyong Mediunan. Ngantos sepriki nggih, Bang nggih. Pun telas. Bang, nggih mugi-mugi Mas Hariwur niki mau bangkit melih. Nggih, mugi-mugi Mas Hariwur. Pengenane Mbah Tarom 10 tahun bangkit, 5 tahun turu. Gonge ora dituthuk, mbah cacah piye aku yo ngono. Niki mulai melih pendopo uyon-uyon malih niki badhe kula dudah. Oh, ngaten. Wah, nggih. Wah, jan bentanipun pengendang nggih sae nggih. Mas Joko Kalangjati niku nyatanipun ngendangi ibu-ibu waria wau nggih nyatanipun saged. Lah niku sak klub kok. Arisan nduk niku. Sak klub napa mlih mantune Kang Bejo sing keng Klaten Mas Naryo niku pun mulai nggali. Kula sing ilang gending Mediunan menika wonten. Oh, ngaten. Nek gending Gecole Sampak Bajulan. Terus lajeng Sudrun nggih. Geyong Kentil niku Mediun. Nek kangge beksan Kasatrian terus Angkleng kalian Pisang Bali. Oh, ngaten. Kalih Cau Gletak niku. Nggih. Niku Mediun nek Re Cau Gletak sing kalung sambur lungguh blak. Terus diteri sloki. Kuntul po. Haji kelek bali maneh riyen tertib. Nggih. Ora kaya saiki kena sonorek bodho. Wes pun pisang kalian ketek peper. Nggih. Enten. Nggih. Ketek peper terus kirik ngincik. Nggih. Nek anu mesti kelenteng. Sapa ta sing balunge sapa? Wong Niki Mediun. anu napa niku bangsane Mas Timbul. Terus Timbul Pengerang. nggih. Po apik. Lho, nyatane dipercaya kalih Naryo. Ha ora percaya. Wong niku murid Ganden. Kalih Kangko niku murid Ganden. Kula ngerti kampuse Hotel Mawar Indria niku kula hafal niku lare kalih niku. Oh, ngaten nggih. Nggih. Nek gending Mediun niku ilang nggih pun. Nggih. Sodron omahe gayam. Sodron
Menika ndudiah mutiara sing pun kependhem. Sing kependhem Kang Bejo iki. Mboten. Maksudnya gending-gending ngoten iki rak sampun mboten viral malih ngoten lho, Pak. Nggih, pun mboten spiral malih, Mas. Lah wis padha kabeh. Lah nggih. Saestu kok. Kula kali Pak Uun niku wis pokoke senengane sing diobrolke ya mung gending. Nggih. Ciri khas Medyunan. Nggih. Enten kenangan. Menapa, Mbah? Riyen kasih kebudayaane Pak Kasyoto. Terus ten Taman Mini numpak kereta gantung niku. Nggih, nggih. Taman Mini kula Kang Bejo, Guntar. Terus apa neh? Apa? Mbah Siran. Lah kentul-kentul ten dhuwur niku. Kula tuti niku mutah cecek. Harus ditokne. Samane ceblok ndase ning jero dimpet mudhun rupane biru kabeh. Pancen kula pun persiapan jagung kula tambahin ndo bebek telu. Apik niku jajal apa piye? Ora, mboten pun. Tambah sibukan. Lah Kang Bejo nek petuk aku kelingan kuwi niku. Wah kula niku kali Kang Bejo kula pinter nggih kok Kang Bejo. Nggih. Ngerti gending-gending Kang Bejo niku. Nggih. Milanipun dalu niki alhamdulillah iso nyewu. Wah Nggih. Uun sak anu sapa ki Mbak Esti Esti, sak keluarga Mas Agung. Mas Agung Lah iya. komplit alhamdulillah iso gayenge kaya ngene. Jam pira iki? Menika jam 12 kirang sekedhik, Mbah. Kirang gangsal menit. Entah unggahne rene. Nah iya. Nek Esti anu komplit. Yo Nggih. barang-barange gorene. Kula tak anu nggih. Naluri Medyunan. Oh ngoten, liripun dos pundi, Mbah? Kula ngaji istilahnya nek pondok dumateng dalang sepuh milai Mbah Patmo Carita karan dalang bencok. Nggih. Bencok niku rak kodhok sing mencolot-mencolot. Niku sewengi iso nyolot ping 3. Oh ngoten. Riyen. Dados pentas ping 3 kali panggung ngoten. Nggih. Nggih. Niku tahun 70-an kula emut kula 70 ngantos 80. Dados misalnya Mbah Bencok niku ten Dimong. Nggih. Delalah barengi kalih Telagan. Pilang kenceng. Niku tiange taksih urip dalang bandi bagi niku. Le, kowe engko bengi ning kono, aku tak ning kono. Mboten wantun, Mbah, mboten wantun, Mbah. Budal. Tiduki blangkone tok Mbah Bencok mak plek lungguh. Percaya sewengi utuh Mbah Bencok. Oh ngoten. Mula Mbah Bencok dikira Mbah Bencok iso dadi loro. Dek bengi nang Dimong, dek ini ning pilang kenceng ngoten iki dadi gegeran. Nggih. Karan Mbah Patmo Carita Bencok brengose kaya Arya Penangsang. Nggih. Terus mriki dalang miyayeni Mbah Manto. Mbah Manto nggih luar biasa. Terus generasi sak cara kasarane Mas Mantep Mas Anom, generasine panjenengan. Mas Purbo niku Mas Mantep, Kang Sakri, Kang Salam, Nggih. Kang Manto niku sak ngandhape Mbah Kyaine Ndolopo, Mbah Gondo Buwana. Nggih, nggih. Nah, saben dipun tanggap tiang nyewu. Nah niku naluri niku dina niki kula pendet. Milanipun manten nek Akabri Pedang Pora. Rek wonten nggih. Nggih, nggih. Terus kirap. Nggih. Nek mriki wonten Golo Ganjur. Dalam dunia nyewu wayangan Nggih. niku Medyun kula lestarekke ngantos sapriki. Menapa menika, Mbah? Ngepasi jam 12 bengi sandangan sing diagem menika dipun paringaken sinten ingkang purun ngagem. Nggih. Terus dipethuk mori putih, dibetoten panggung kalih putra-putrane, mangke ingkang purun ngagem monggo wonten nglebet. Nggih. Sonten wau pun tahlil dzikir, pun wirid komplit umbul donga, kinarya pancatanipun Kang Bejo anggenipun manjing kasuwargan jati. Nggih. Niki lewat budaya, niki ngeculke dara mengke. Nggih. Ya garene, Duk. Nggih. Esti Uun sak mantu-mantune. Nggih, monggo ngelempak Nek mriki. putune nek sing melek rene. Niku kene. Ya. Hah, kene garene. Anake telu ta, nyekel dara sitok-sitok. Kene Un.
Niki nyewu cara Medyunan. Duka Nggih. nek panggenan sanes mboten mangertos. Mboten wonten, Mbah. Panggenan kula Nggih. menawi ngeculaken dara menika pas purnanipun napa menika tahlilan menika, Mbah. Nek mriki ngepasi jam 12 miring. Oh, ngoten. Jam 12 kaya cara ngurwate Bathara Kala nika. Nggih. Wayahe balik ten papane nika. Ah, nggih. Beda melih kalih Yogi sak kancane nek ngeculke dara ten cedhake pasar manuk niku terus. Kene. Ayo Esti nyekel sitok, Agung nyekel sitok. Nggih. Nah, sing nyekel Agung Esti. Agung ning ndi? Ndang munggah rene lho, Gung kok. Heeh, kene. Mlumpuk rene. Nggih. Dorone cekelno Pak Naryo sik. Putune rene kabeh. Kang Bejo nilar putra 3. Menika sampun Agung Esti terus Uun putune wis 7. Putu 7. Lagi Mbak itu. Kene yu. Wis tak tungane entuk jodoh neh. Sapa? Anak-anake ra oleh. Rasa Bu wis nang omah gatane. Wong rasane ya ngono kae. Paling yo anget. Wis tau ngrasakne. Wis bener wis ngono ae. Kene momong putu kene ngene. Sik. Nggih, sampun putra-putra Yu Bejo. Mbokmu jenenge? Beda Umi. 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 Jere Sherlita. Jenenge Sherlita. Umi. Ate kaya banci kae lungguh kae. Ya, alhamdulillah ora ana sing mutangke, ora ana sing nyilihake, kabeh wis Kang Bejo bismillah Kang. Putu-putumu anak-anakmu ngikhlasake insyaallah lepas parane padang dalane swarga papane husnul khotimah derajate Allahumma amin. Nek cekel sik naryone iki darane iki cekel aku keri. Aku nek dara ora nek kertu lha aku jek ndol-ndolan ngono. Biasane apa kae barang apa gusurke. Ben donga sik Allahumma firli. Kowe ora nyandak-nyandak to, Ci. Tak pecat kowe gusur taun ngarep. Jalu nyekel mik yo engko sik. Aku njaluk laras. Wangele rem. Sapira iki tim gusur iki. Ujane adit bareng wis sakri bareng apa ta? Nah. Allahumma
sing garap Cak Naryo CS dibantu Cak produksi Gusur. Mera aku sing duwe ide no ora jalan. Oh. Aku pinter kumbuh. Bolak-balik kok. Bolak-balik kok nggih Kang Sukron keradang Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wi aku sing nembang nek ra Jamil ora cocok. Waduh, kok saged, Mbah? Wah, cengkoke wah tenan. Monggo ya ora nganggo pelok, ora nganggo slendro. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabbi. Kula nyuwun Kang Bejo manggih kasuwargan jati. Tak selawati ping 3 cul kebur. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mudun. Dengar. Noto ingon. Ndi, ayo Mas Agung wis ben sak karepe kono kok dadak. Oke. Nggih nembah nuwun Mas Mbak Cange. Nggih. Pun niku niki enten anu lho. Sinten? Waduh pripun. Begawan Palaran. Waduh, Pak Parto. Pak Prapto. Pak Prapto lah nggih. Kula wau matur ngeten nggih anjane. Pak Irat kula niku malah. Nuwun sewu Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Nggih. Izin dan Pak Dandim ya rawuh izin siap. Ini usia 80 tahun. Luar biasa. Pengusaha sukses Surabaya. Baskara Jaya. Kang Masih nek Mas Pramu Kang Mas ya adik lenggahe wonten Jakarta dan muga-muga daleme ra ketut kobong ning LE kae. Pak Prapto luar biasa. Mangke rumen nggih Pak D, benan mengke genjot Palaran. Sakniki yo Manuara teng rene tak golekne musuh pelok metu. Gagelane niki mengke dalang-dalang kan bol. Oh nggih kedah menika. Pun wonten Mas niku Pati. Sinten? Lali mbuh sapa gak padha. Oke enek Mas Yoyo, enek wis komplit. Nggih. Enek sapa neh? Mas Cahyo Kuntadi enek komplit pokoke niki dalang. Pelok karo Manuhara kono. Nggih. Sik remuk-remukan sik kono. Monggo. Monggo wedan sugeng enjing Mbak Manuhara. Nggih, wedan. Anu Sabotase kita tukang ison. Sugeng enjing. Ketoke tukang ison gawane Fahrul. Jenengan kok ngoten to, Mbah? Aku tak nggih. udut. Lagi wayang. Monggo Mas Pelok. Monggo teng pundi? Lho, lha teng pundi monggo? Lho, Mas Pelok sugeng enjing. Nggih, sugeng enjing Bu Cangik Bu Limbuk. Nggih, wedan. Menika komplit para kadang-kadang seniman-seniwati keparang rawuh wonten mriki. Kula semanggaaken sampean sing garap Mbak Manuhara niku. Oh, ngoten. Nggih. Nggih nyanyi mawon. Nah, nggih. nek garap mboten saged wong niki alit to. Alit piye? Ora. Tasih alit ngoten. Lah kowe ora ngerti sak tenane kok ya. Lah nggih, ora kok Napa perkara alite. Lah Iya, cara Mas. garap tenan ndak pentung-pentungan. Ora. Lah nggih. Menapa lagunipun kula pasrah panjenenganipun Mas Pelok. Nah, sampean sing bawa Mas Pelok. Bawa napa? Lah monggo. Sing penting iki padha mbantu utawa nyengkuyung Nggih. marang Mbak Uun sak keluargane kabeh nggone parang nyewu dinane panjenengane Eyang Bejo. Oh iya. Iya. Ya mangga. Pelok napa slendro Mas? Yes, sing gampang wae. Pelok. Oh pelok-pelok mawon nggih. Iya. Ratik ngadeg to, Mas. Ratik ngadeg to, Mas Pelok. Lha iki wis ngadeg kok. Nah. Sugeng dalu Pak Bupati Madiun izin. Nggih. Dalu. Pak Hariwur. Nggih Pak Hariwo. So Bapak Wakil Bupati. Nggih matur sembah nuwun Pak Wakil, Pak rawuhipun. Prapto. Pak Prapto izin. Nggih. Jan Pak Prapto ki ya langlung lho Mas.
Masa ta? Nggih saestu kalih lari-lari wau nggih matur sembah nuwun nggih Pak Prapto nggih. Termasuk jenengan ngentasne kemiskinan. Alhamdulillah. Mengke diaturi lega wonten panggung mangke. Oh nggih. Alhamdulillah. Sasamunipun jenengan menika mangke ya. Nggih. Ya mangga ya. Yen ing tawang Kok perasaku kok awet dek men kok yen ing tawang terus. Apa jenengan liyane ora iso ya, Mas? lah apa lho? Kesayangan ya kuwi kok ya. Nah, iki sampean iki berarti sampean perlu belajar. Oh iya nek ngono kowe. Ora. Sampean Ora, aku duwe guru neh. sapa? Mbak Betty, rene. Iki lho, Mbak, rene yo. Ayo, warai ben aku. pinter. Nah, Ayo. Waduh. Dikeroyok angga inggi. lah kok anggo iki pripun lho jenengan iki? Tenan iki. Wong iki wanita lho ya, Mbak ya. Jan dalang iki ya jahat kok. Lah ya piye, Jate Mbak? piye? Jeru lho omongane ku. Kok iso? Jerune sapira? Lah wong ayune kaya diolokno anggo iki nek nyucup bon-bonane terus piye? Lho, anggo iki ora apa-apa, Mbak. Nyucupe beda nggon kok ya. Anggo iki ngono ki lek jarene nyucup ning nggon apa, Mbak? Bon-bonan. Nggon-nggonan dhuwur apa? Lah bon-bonan iki ngendi to? Enek loro lho, Mbak. Oh, mbah, aku radang. Unyeng-unyeng iki loro maksude kok ya. Kok leli penane sak untu-untune dilipeni. Kuwi sikatan kok ning kene to, Mbak? Ya gila nikah aku. Ora ngono mari anu untuk kuwi kemajon ki lho mari. Salaman sik, sampean urung salaman. Nuwun Sing sewu. Riyadi nggih, Lek. Nggih, Pak. Lho kok lek? Lah cilik terus Lek, mosok cilik terus Oke. D kaya piye. Nggih minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir batin. Nggih, Pak D. Nggih, Lek. Pak D iki bakul Ora pentol. apa-apa wong aku ya ora nang dandan wedok, aku ya ora nesu. Oh, Dek, biyen ya sunat ya, Mbak ya. Ember. Nah, Sampeyan sampean apa aku? iki sampean warai Warai. bawa, Mbak. Iki Bawa mung sing bawa. kenapa? Bawa kok yen ing tawang terus ya liyane apa sembarang ngono lho. Lah apa? Ben bener ngono lho sampean warai. Apa? Mobil Bawa apa? paling kok ki ilate Podang kuning apa-apa. Podang kuning. Podang kuning mana bawane? Ya enek kok ya. Apa bawane? Wis kengkeh lho wae lho ntar gake apa. Oh, Asmarandono. Nah, yo warai, Mbak. Cakepane piye? Ya ora ro. Lah wong sampean iki sinden lho ya kok iso teko aku. Lah aku ora kok kaya ngono-ngono kuwi sinden Yen ing tenanan. tawang wae. Lah padha. Jare ojo ning tawang. Wah, asline anu Jainul iki cangkeme ra kena sugone dayu kok. Sing disugone dayo ki sego apa jajan kok cangkem. Maksud iki tutur kata ngendikan ki ra kena dianu ngono lho. Lah saiki nek lambemu apa ya kena disugone dayo Oh, kok. lambeku ra tak sugone dayu kok. Sugone. Ah, sugone Pak Cacah wae cukup. Alah, alah. Kok kesetrum. Nggih. Bener nang. Ayo. Nadyan wujud temeng paksi. Delaan. Sida belok. Delaan. Lambene mbokmu kuwi nek nyuwara mesti nyincing. Delaan lho. Ayo, Mbak. Nah. Nah, roh ta? Ratik melet, Mbak, Mbak. Oh, baleni. Lho, ratik melet, Mbak. Dan Kecantikan. Kok iso mbok mek iki lho. Kok iso. Arep tak odot e. Ilate nyapa kok mbok ana ning ngono? Late cawang. Cangkem kok diobok-obok iki mangsane kobokan apa piye? Gila. Ambunen. Wah. Nyapa? Nyapa ya wangi. Nyapa ambu apa? Eh? Ambu apa? Pesing. Masa wis entuk mbok iki? Cangkem ambu pesing rumangsane dalan njuk. Oh, sik. Bar dandan iki kok ning nguri masa entuk. Hah? Mengke bar dandan ayu kok terus ning nguri nyapa? Nguyuh, tapi ora liwat kene kok. Ora nek wong lanang 5 mau ditutne. Kowe aja pitenah lho. Kowe aja pitenah lho. Terus piye kata-katane? Ganti anakmu sing ayu-ayu kae, Mbak. alus manis. Ganti anakmu sing ayu-ayu kae Siapa celuk-celuk. Ben rata. Mengko rata. Sane niki saged anu Nah, iki lancar bature sedaya. oke. Ya, mengga. Jenenge sapa dikenalno? Lah kenalno Mbak, jenenge sapa, Mbak? Kenalno. Alah. Nang asam make. Aduh. Allah
Allahumma sholli ala Muhammad. Pengajian mbak piye kok. Nul. Piye, Mbak? Bancing nek tuwek suarane gali-gali ya. Gali-gali turut usuk. Aduh. Wes, iki jelas tingkah lakune sapa iki, Nduk? Mbak. Sik Mbak, astagfirullah. Iki tingkah lakune sapa, Mbak? Lah ya aku wedi nek susune Biasa. Ngene iki ya apa kagawene Abah yo. Ya. Ayo Mbak Nasir. Lalo lalo. Saiki Kok malah cangkemmu lho. Ora mercon. Banter mercone timbang cangkemmu. Nenong. golek Lah, kaya iki lho. isi podang jenar Cek. Oper. Iki Ayu ki jenenge sapa, Mbak? Ben para Ya, penonton ditepake. namanya siapa? Dalam paring asma Angelina, Ma. Alah, Nasir. Jenengmu Nasir kok Angelina. Etok-etok kok iya. Alah, niki tukang keruk wedi, Pak. Omahmu adik kali kok. Nek iki jenenge sapa? Nasir. Nasir. Oh, Nasir nek iki Tris. Iki makane dijenakne abae Tres Setrum ya iki. Ya setrum. Dhisik lagi tak anu ngojek ning pasar Jiwan to iki. Saiki dadi tukang setrum. Sijine Mbak Naira. Nyoto santo. Naira kok Santo piye to? Mosok jenenge Santo. Naira ya Mbak ya, jenengmu lak Naira ya. Cis. Naira. Lanange sapa, Mbak? Goblok. Sapa lanang gemplo? Ngawur ya sampean iki kok. Ijik ta wong. Epa bunga ning atiku. Iki mbok mau amor wong mendem ngono ora patek ketara. Gak isa. Kok iso? Ya ora ketara wong tadi setengah sadar setengah ora kok. Sijine Alip. Iki, Mbak. Iki jenenge Mbak sapa ki? Mbak sinten namine? Alifa Nur Kusnul Khotimah. Lho mati berarti. Aja to. Lan Kusnul Khotimah kok. Celukane sapa? Selukane Mehmet, Mas. Kok ora pas blas sih lah. Talifa Husnul Khotimah. Memet tonggoku ki rada bisu lho. Wis ditambakne Mbak wis mari iki. Kok celukane kok melet. Kowe iki ayu lho mau. Nyanding. Disir penonton lho iki. Lah iya. Disir kalayak umum ta kok. Kok ngaku. Kok ora gumoh ya sing ngesirke. Ayo. Nyanding bisa dadi tombo Monggo dipun garap cara sragenan nggih mawon. Ya. Kersane Gumya. Ya, mangga. Ayo anak-anak, siap gerak. Siap gerak kowe melok dadi banci apa ora? Oh iya aku tak melu. Nah. Ayo, Ya. sudah siap anak-anak? Lu nek ngobrol kabel kok lho. Aduh, kurang banter. Ora Iya. seru ya. Neh. Monggo dipun aturaken ya.
Anak-anak boleh kembali ke rumahnya. Monggo, wah janten enak. Estu Mbak Manuhara.